wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadirin mujtaba'il qurra wal julasa'il hudala wal ulama'il a'izzah. Sedaya Bapak Kiai ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, langkung wonten kersanipun Bapak Kiai Mas Rohan, Bapak Kiai Wahid Yunus, lan sedaya Bapak Kiai, boten kesupen sohibul bait Bapak Abu Nuaimin. Lho niki nek teng kitab tafsir wonten tafsir niku Abu Nuaimin, wong Jawa ning ngundang. Tak kandung. Grup Rebana dari Jakarta. Ibu di masih Jakarta. Kang kula hormati alhamdulillah. Ya Allah, sing alhamdulillah banter mugi-mugi duite kathah. Amin. Iso bangun omah. Amin. Iso tuku sawah. Amin. Bojone tambah mamah. Selawat salam moga sareng-sareng kita aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kula niku mboten ngira-ngira nggih. Kula niki misi wis pinten buting ringking to. Wah, lek terus niki kula ya kakehan. Wingenane malah ana gambare napa Bu? Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Niki mangke sing gadah arta mangke ditokno. Mboten diparingna kula mangke kula tak critani mawon wow, didhawuhna Habib. Tepen iki kadang-kadang panggih kula nang kula ngisi pengajian. Kula terangake. Al Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Kula ngemeki dalil niki mawon. Imam Syafi'i dawuh wonten setunggalipun kitab. Man jama'a ikhwanan. Pun beto kitab napa dereng kok beto buku ta mboten? Beto lipstik ta mboten? Biasane ibu-ibu niki nek ijen nom tase isine napa Bu? Lipstik, wedak, wardah, gincu, cel. Nek wis 40 taun gawanane fresh. Ngono ta? Lengo. Koyok. Tapi kalih ngaji nggo fix. Niki wong mriko nek wong gringin. Nggih, alhamdulillah petangi papat iki berarti nek 10 menitan 40 menit. Kula niki insyaallah mangke ngisi pengajian mulut niki namung ping selikur. Insyaallah mangke terakhir teng budi wau teng MTS Mambaul Ulum tulis. Wau terakhir kula paring jadwal tanggal 16 Oktober. Kula sakete. Mriki kula saking sakene Pak. Niki nek teng ngene kula niku ape ngomong kudu dedek. Mulane kula teko dhewe. Kula niki nyuwun sewu, biasane nek ngaji niku tipa. Muleh. Kula niku numpak motor dhewe, Mang. Ngaten niki mawi mbok jelas aplope pira aku dak ngene. Pun sing penting Imam Syafi'i dhewe. Man jama'a ikhwanan li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge ngumpulake dulur du krana arahe maulid. Oh pun disindir apik rido mau jajane kru. Wahaya alahum to'aman nyadia nopa jenengan sehat bu buktine iringe nah berarti sih
Wa amilah ihsanan lan gawe kebagusan. Kene tek kula mek dalil niki. Jawab tek dawuh musabi bahasa Allah. Jenengan-jenengan sedaya niki mangke ditangekno Gusti Allah. Bu. Abi takok anger iso HP ku pek. Syafaate Kanjeng Nabi wonten pinten. Halo, menang ta Bu? Ayo tak kok beras sak kilo pinten Bu? Lek Sri kira lek. Menelas ya Bu, ya Allah Gusti. Mulane nek ora iso niku ngomong. Napa kabeh? Jalukmu piye tak usah nak ngono apa? Aku ora masalah. Yen kon berjuang, sing penting kowe bahagia en. Oa. Lho niki lagi sithik, niki nek ana niku senenge padha tak terang. Kula niki nek ngisi pengajian, kula ngelingno selamat niku nyuwun sewu. Kula kok nate wianan kalih mutik nida. Sing ahli ngendang sebab dhewe nate selawatan dikaki OAOE, ganjel to ganjel to ganjel. Sebab niki dilarang wonten dawuh Kanjeng Nabi. Oke, pengakuan yang menggigit macam juga ini. Salah satu latak dilu indawah illa kajana iba udahin. Ono perkara telu sing ora ngimbangi muwi Gusti Allah kecuali kaya suwine lamuk siji salatun bila khusyukin. Siji salat ning ora khusyuk. Ngatur aku. Allahu Akbar. Bakso tinting jenengan eling bakso napa to? Allahu Akbar, HP-mu ni bingung. Sing ngebel sapa ya? Ya Allah, ayangku. Menantang nang ngoten. Masyaallah, iki lagi 10 menit. Mengki nak tak tutupno hale Kanjeng Nabi jam 1. Sanggup Bu? Ya sakake aku kiai sak awake kok. Nomor loro wa dzikrullah bi ghairi huduri qalbi. Nek jenengan pikir ning ora eling Gusti Allah. Katane. Ha lho. Sing nomor 3 wassalatu ala nabi bi ghairi hurmati. Maca selawat ning Kanjeng Nabi ning ora mulyakno Kanjeng. Jenengan kenging selawatan model-model Cina ora apa-apa. Ya Nabi salam alaik. Lagu ini mandiri. Tidak apa-apa, tidak salah. Ya Rasul salam. Jadi selawatan memang. Itu nek selawatane ora dadi kemanten. Ya Rasulullah salamun. Ya Rafi'asha. Suarane elahe. Sungguh senangnya pengantin. Sing kesel sing remang. Lho kata lah. Niki lagune mulai selawat model apa iku iso? Itu selawat guru SD. Piye? Wonten Pak Dasar lagi mau. Niku wis lali suwir haji nggon ku. Wonten niku biasa isih nek subuh ngaji nggon ku ndek jeling. Ana wong suarane isih sing betara.
kula sing beda niku kacamatane. Iki muridnya kula ali ngaji, ngaji tafsir. Cah napa niki? Tafsir Munir. Nah, riyen niki nak tafsir Ibnu Abbas mboten. Niki kula emotaken. Mulane nyuwun sewu. Niki kula durung terangno intine. Sebab Kanjeng Nabi niki pun dahulu Al-Jannatu wa na'imuha sa'adul lima yusalli wa yusallimu ma yubarik alaihi. Ya wakang sedih simtut. Nah, saya ini genteng berjanji. Niki teng awal berjanji niki pun dijanji no sejak faral berjanji Al jannatu utawi swarga iku sakdun dadi gabungan liman kedue wong tamanane. Yusolli kang gelem maca selawat sapa man wayu salimu nganggone nganggo wau. Mulane kiai iki ati-ati aja selawat maha salam niku salah. Sebab ting ibarate nganggo wau, wau niku limut laqil jam'i cara belajar. Nah, selawat lan salam aja selawat ma salam sebab niku berarti wonten goyah. Ngene minat dunia khatal akhirah. Niki salah. Sebab salah dunia niku mboten bagian dari akhirat. Dalile pun ing Al-Qur'an. Badon bi khatif ala kulin wala ya bunu illa ghaya talah di talah lho ngoten iku kudu dingerone nek jenengan minat dunia khatal akhirah berarti dunia adalah sebagian dari akhirat niku mboten pas niki ngaji ngira Bu ngaji napa nggih Allah edange kula pak ning kurang siji kopi kopi rong durung ana. Neng sarate kopi neng kopi jolong, lu ngaten. Lu neng kulon kali campondo ini kan menambah kulon neng angker kapal api dan deh. Kulon terus akan. Mulane poro rawuh. Kini kulon tak kondo, senggo duit tak tak no. Niki penjenengan dadi wong sugih. Betul atau tak betul? Ya Allah Gusti. Wis 10.000 lah ditokno kok ben dadi duwite do teko. Lho, sing kandha niki teng kitab Irsadul Kibar Abdudono sahifah 72. Nek jenenge mek sugih. Bu, jenenge nek mot tas kula ngisi pengajeng nggone Mas. Apa ini ra? Goro-goro Ram. Ram? Nah, oke. Iki nek jenengan ditetokno terus disolawati iku dadi wong sugih. Bawa duit tambatan. Ya Allah Gusti semene. Diceritakno niki tak ceritakno sik engko mangke kisah Kanjeng Nabi muri. Ing kitab Irsyadul Ibad niku diterangno ana wong lo. Kakang Adi bareng bapak ini ku ajeng sedo niki kan wasiat nang nek aku mati aku iki ndir rambut ndir rikmane Rasulullah telu engko bagi dadi loro akhire sing kangane entuk siji adine entuk siji berarti tesih pinten lho buka tak buka ya. Ya Allah, buat bantuan apa-apa. Kono pekerni, pun, bareng pun dibagi terus sing uang ini takok ning adi. Nang iki wis dibagi untuk siji, sing siji iki ndung piye? Apa rambuté Rasulullah iki tak potong? Niki wonten datane jenengan nek biasa ngas buka ning kitab Irsyadul Ibad. Sing adine niki sebab cintane kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas daripada aku mbok kon motong rambuté Rasulullah
tangane lho wis nek ngene nang kuwe tak gawe rambut telu ning bandane bapak aku kabeh. Saiki kula tak lok tak bena. Bapak jenengan ape sedo? Milih rambuté bapak sampeyan utawa milih sapa? Coba jawab, dak wani jawab to? Milih? Ternyata matre kabeh. Aku tamlas ibu-ibu, jenengan milih rambut nomor milih sawah. Niki sing ngarep-arep kita kiai-kiai wani jawab apa ora? Jenengan milih nopo, Pak? Sawah to? Masyaallah. Nopo niku? Akhire bareng sing lanang sing cilik niki milih rambut niki dihormati diwacakno selawat ping 3 dilebokno sak. Mbadal kok jenengan kok tak kandhani. Bukan ditembok atokno mbok selawat ping 3 ora tak. Jenengan mulih dadi wong. Bareng wis kliwat kok. Niki lagi aljannatul. Durung tak terus semangat. Niki model ngaji, ngaji nih. Tapi kalau ngaji neteng budi-budi ngaji niki gihano nopo. Kalau nih, nah niki insya Allah terado suwe sebab kursi nih. Pengen aneh kan? Aku wah tak kuat ngaji, wah tanggulus, petanggulus menit kursi nih. Wah terus ngarep wano DPR DPR aku wah kape. Kira, wah kape ngaji nih. Bon. Jadi nak jenengan roh mangke gambare kula kalih gambare niku aja diartekno nek ngene nek melu Pak anu tek saiki ngaleh anu ra kula niku dundang angeting pundi mawon kula teko wong kula niate ngaji ngawon bareng niki sing cilik niki untuk rambut telu diwacakno selawat dilebokno sak gang seminggu kangane sing tok bondo-bondo nentek sing ngadine tok rambut telu dadi wong sugih jenengan milih pundi mau tak kandhani mulane tak dongakno sing rawuh sing mriki sugih kabeh terutama Pak Abu Nuaimin ngaten iki Pak Abu Nuaim ngaten iki pun mawon para rawuh ingkang kang kulo niki wau nembe aljannatu anake ba satul lima yusalli wa yusallimu wa yuba mulane jenengan niku barokah pramila kita teng mriki iki namung nyadhong sapate Rasulullah sallallahu alaihi wonten kita tudune niki wonten kita taisirul masarah sarai dara ilul khair tak tudune kita as-safa'atu anwa'un wa'a'lumuha as-safa'atu inda faslil qadda' wa'irahatun fil mawkifi bahwa hiya muhtasqatun bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam safa'at iku Allah kata yang nomor siji sing diarani wong Jawa safa'atul utma napa safa'atul utma niku safa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikane kula panjenengan sami teng ora-ora mahsyar nalikane diputusi Gusti jenengan tok safa'ati Rasulullah sallallahu alaihi mulane dien antal murtaja yaumazihab isfalana ana antal ya ya habib
Isfa lana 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 ya habib laka safa ya rasul ya ya nabi ya nabi ya rasul ya ya laka safa wa hadha madlabi di antara ini syafaat niku ono sing ngenteng no sing sok bu jenengan ini syafaat sing putih bu ngenteng no sing sani nopo jenengan diperbuk no swarga tanpa hisab ayo nambah Allah mulutan nih kelupuk lala disindir sama bau abid ya Allah yang sama ingin aneh panggil keluar di masjid Baitur Rahim jodoh bau yang beriki bisa Allah manggil-manggil malah yang putih kong enggak buran ini enggak wetan pokes mas beriki jamburan ya bu kon tak urutno kong ae Allahu ummahu lailata maulidihi bagus asiatu wa maryamu fi niswatin minal hadiratil ini mulai sih apa iki mulut-mulut Adoro hadir ummahu ing ibune Kanjeng Nabi niki dadi maful bek sing disi pahile. Wong kula niki gak guru nawu, di kitab nawu karangan dhewe to. Dene jenengan ra belajar nawu piye? Mbok kepeket. Lailata maulidihi ing dalem malam laire Kanjeng. Mulane peringat iki maulid napa maulud, Bu? Mau jenengan makine ting mriko ting Blitar minggu meniku sikdam niku lho dipengane pusat iku ora ana acara muludan mulutan ngene moro sepae kula almarhum mriko tuban nggih mulutan ora ana mu mulutan tunggale wong Blitar nek muni kelek niku lekek lu tenang jenengan mangke teng pondok sarang ora ana ngalor ngarol kula pertama kali pondok sarang niku aja ngalor ngalor kan berceperen beceren ku ceperen ngarol pas kula iku nanti cerita sithik pas pondok sarang niku cah 6 niku kalih almarhum Panasuka Giringan nah niku barengi kula Pak Anwari guru cendana niku ape ngombah-ombah niku diajak wong sarang witung-witung wedok-wedok. Goro-goro ning tangkulan niku nirukno ngombe wong sarang. Ning ngantuk, tiru-tiru wong sarang kok jotos kowe mati aku. Kowe tak jotos mati nek karo wong sarang jotos kowe mati aku. Mulai kabeh aku ya melu mlayu. Wong e wedok witung-witung nek ayu ngono tak enteni. Guyon. Wape sampe wape umbah-umbah zaman kula tahun 80 tahun pinten iki. 91. Iku contoh. Pun kula terusan. Hadara ummu lailata maulidi Asiatu wa Maryam. Bareng Kanjeng Nabi niku hadir. Ajeng lair niki dirawuhi wong wadon kalih sing mulya. Sopo niku Bu? Asiyah rupane Asiyah wa Maryam lan Mar fi nisbatin minal hadiratul qudsiyah bareng-bareng ambi bidadari surga. Dadi justru lahir Kanjeng Nabi niku sing rawuh ibu-ibu. Mulane bidan niku estri napa jaran? Upamane bidane lanang piye? Ras itu diempet sik. Kula terus aja. Niki napa? Mulane Kanjeng Nabi lair niki wadi an wadi
nyelehno tangan lorone rofi arroksahu ilas samail mumiyam bidalika rofi ilah sudadihi roh artine da'e sahur penting ku delok ono grupo niki lho sing kula niki sakabehmu kula niku paling ra seneng nek ana mahalul qiyam liwange niku kudu mahalul qiyam iku kan ngenteni rawe nure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rokoke niku juara utawa sukun putih bar napa niki acetan niki nyuwun sewu nek wayah mahalul qiyam niku kudu khusyuk sebab niku napa niki ngenteni rawe nure Rasulullah sallallahu alaihi mulane kabareng Kanjeng Nabi pun lahir pesene napa wasami idza wadhihi Muhammadan li'annahu satuhmadu ugbas jengen Muhammad niku mboten jengene wong biasa. Malaikat Jibril pun didawi Allah Jibril kandani Aminah kandani wasamihi lan aweo jengen sopo sira mulai toko jengen se Muhammad dan ing aran Muhammad wonten taklile li annahu satuh madu ubah ben bakal dadi mul mulane anak niku ora kudu basa Arab. Bu putra niku ora jenenge anak kudu basa Arab daripada basa Arab keliru. Anakmu sapa kang jenenge Wahbib Poni lengkapi sapa minas syaitonir rajim. Salah tak betul. Bareng pahane niku Jawa, lahire Ahad, bocahe cilik wedo. Anam sapa kan? Dengan amini. Lahire Ahad, bocahe dadi ningat bareng lanang dungat. Bareng Pak Ani, sapa Pak Ani jeneng Sumarno. Anak sapa Kang? Wah, anakku apik iki basa Jawa. Sapa jenenge? Tirta Karno. Tirta iku banyu, Karno kuping. Banyu kuping maknane. Kok guyu niku napa? Pun nek ra percaya dawuh Allah ing Quran iki ngaji temanan. Ojo angger, angger kula ngluwet. Nalikane Nabi Zakaria, iki tak turuk, tak urutno. Kep sampe Kanjeng Nabi didhawuh sami ida bandoti. Niki ngajine wong ngaji. Nalikane Nabi Zakaria niku umure 120 tahun menurut tafsir Munir. Iki dene kadang putra. Garwani 95 tahun dereng gadah putra terus matur teng Gusti Allah. Bu. Iki paham kok anggen ngantuk. Gowo dhuwit ta mboten? Malah nek wong ngene tak kandhani dhuwite tak kon ngetokno, Pak. Sebab niki panggonan sing paling mulya ben kowe dadi wong sugih kok emoh. Kowe mandi nek durung jaluk. Tak dak. Bareng umur 95 tahun iku ndonga teng Gusti Allah, ya Allah Gusti mbok jenengan paringi kula putra. Napa dawuh Allah teng Quran? Ya Zakaria inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Nabi Zakaria, inna sak temne maksud iki sampe kanggo adat taukid inna. Lho nek dalu niki tak ledi pas melihat ini Pak Ali Gubro. I bendeku kullu man fil kauni hamu bika ya bayil jabini walahum fika goromu wasiyaku wahaninu. Saya takut niku Mas Irut tak jawab ingin ini nah.
iki nek bawa cowa kula iki ora iso diterkit. Nek mbok cowa kulu kulu dadi mutabak halu dadi jumlah khobar. Khobar sing dadi jumlah nek bawa cowa kula salah. Kullu mau fil kauni hamu bikaya bahil jabini. Nah, tak tahu hati ini kan tak reti karo begini kan. Sing penting kan? Lho ngeten iki. Lah ini penting. Bareng pun nyuwun teng Gusti Allah, Nabi Zakaria didhawuhi inna nubasyiruka. Kowe tak ki bebungah bi gulamin kelawan anak lanang ismuhu Yahya. Ning nek lahir anakmu jenak no Yahya. Lho, mlane jengen niku ana aturane teng Quran. Aja dianggep ora ana aturane. Tapi nek wadanan niku kene. Ngono lho. Ana wong nek diundang jenenge malah emoh. Nek wadanane malah gelem. Wonten ta? Wonten ta mboten? Diundang saleh ku malah emoh. Nek diundang nyet munya opo ngoten iki? Ngono. Wonten ta mboten ngene niku? Nah, upamane nyuwun sewu nduk ndinge ku ana jeneng padha-padha. Muslim ku ana wolu, Pak. Muslim guru, muslim bakul pedus, putih pitik, terus tak kaya utawa Pak dalami muslim bubundi, terus jangan jawab muslim pitik muslim pedus, ini boleh sebab ini ku litam yis nah cara bahasa apa ini dari kitab suhabin iman, boleh sebab untuk membedakan bin wong paham mata nabu mulanya ada yang diundang muslim, ada yang diundang mu mulim, ada yang mu ngerti tak? Ini ku maksudnya ku ngonton bu nanya aja, nanya wabon pun kula terusaken. Bareng niki bareng pun lain. Kanjeng Nabi niki astane kalih toko bumi kalih ndangak rofi ar-rosahu ila samail aliyah. Ndangak. Nek putane jenengan lair iki riyen ndangak ta mboten? Bareng ape lair oleh ngeden tenanan. Anak sapa iki jenenge denan. Sebabnya apa? Ngedene. Balik kaji Nabi ini ngadik ini itu mumian ilarif anti patrihi iku bakal awa isyarah kanjeng Nabi ini bakal jadi wong mul mulanya wong Jawa itu kadang-kadang ada kegiatan nak mudut lemah ngono bocah dilebok no nyeru ranjang sadingi dikai ada duit ada apa meh besol hanya dipasangi dan anak ini kalau duit. Padahal niki nyuwun sewu, niki kadang-kadang jenengan kali kula niki nek maknani niki cara wali niku keliru, akeh sing keliru. Ana kula critakno ora, Bu? Selungkuh selungkuh batak ela elo sirama le oleh dusik dusik akurat. Macem lalala bahwang mati obayin obah mateni yang urep goleong mulanya tak tahu jamaah padahal lima rai Sunan Kalijaga usluk uslukul baka baka ula ilaha illallah jenengan sluku sluku batoe la ilaha illallah fa'ilailu unduru ila sholah rungune siromo menyang male dorang sholah le oleh nak mundut nomor ning umi laila ingin ane yuk pulau jago ngambil wangi masjid dorang percaya wangi dot TV aku dengar pak. Si Romo menyang, lu ngerti ini segera tak sembuh macet. Padahal biasanya centit kok pak. Pak, cemune jenengan tuh. Padahal lima rani fatakin Allah Rabban. Yakinlah Gusti Allah itu pangeran.
iku ulangan tauhid njenengan krungu ne mak. Iku dibarai anake nang aku ngaji mak cetit. Wa taqit Allah wa cetit. Ngoten iki. Iki lak kita ora konsisten iki. Orang ini ya ora laris ben ditiru. Wong mati ora yen obat mati. Yen urip srekemi. Ngono lho wong ngrikinge. Allahu akbar. Oh, langsung ibu-ibu daring kula. Ngoya, sing lanang langsung ring kula dicekel cek. Bar lego. Bar bali. Kok ngono lho ra sing ngene sing iki sih meh persis kabeh. Ibu, kula ngrasakaken tak urutno bejane iki. Ben kalih kaji bejane. Jadi nak rekod bukan rotu isin lah, dia itu rekod di bawah isin lah. Buat pulau-pulau saya, bareng membayar pasang ini ida wadok ini Muhammad dan di anakku. Wanadat ummuhu abdal muttalibi wa wayatufu bihati dalbaniya. Waqbala musri'a wa nadara ilayhi wa balagha minas sururi munang. Ya Allah, sepetang puluh menit nanti tak berdoa ya. Jusri-suwi tutup paura. Jam puluh bingulah saya. Coba deh pas-pas benahim coba deh. Bareng-bareng ini terus wana dan ramundang-undang sopo umum ibu ini kanceng Abdul Muttalib ini di sini diundang ini kok baik kok orang tak pakai sebab nalikan kanceng Nabi lahir ada ibu si dua bulan di kandungan wafat ayah lagi dong bulan tak pakai kalau kan tak ada nangis ya Allah aku sok ini kok ibu bisa wana dan lakundang-undang suahu umbu ibu dekati nabi abdan kembali terus dikait jumlah halnya wa huwa halim utawi Abdul Muttalib iku yaku iki tak tahu cara nakune cara balawe iki pamla anggar wong pidato ning mbah ndrabu ya ora arep dicuwun to eh ngoten lah malah ono sing iso dalam dia cok ngono iki ana dia ndak dia cok ngomong ini kuwi ya sing ngalus kan ono tak ku atur jenengan iki nak garwane lagi teko kan harus ta sing wayah bojone ku PKB ngerti PKB pendak kemis bayaran bar kemis teko niku pakane lagi teko ora kesel tapi pe kesel ta tak pijet ya wong panas sikil kok koyo resi ngene panas tak pijet sebab apa sing lanang lagi bar wong ya teko jilbabe sing ndi fotone foto nang sing ndi. Ini tombol biasanya kan ngono-ngono mau semangat yang sing lanang bayangannya akeh. Bayangan tadi yang papa foto ini kan kue dan ayah wedak lampir kayak mati suat oh no aku titen akhir malam semua ini ambil anak ya mau libat untuk rumah aku kok kalau gitu gak ada orang-orang pandemi menyayam ya Allah Gusti wawaya tubuh pun terus no kita pangan dengan melek jam cici gak monggo aku yang mau cerah orang macet ya bu kira ya Allah mulai di pandemi isi tinggi gol dengan dalek kang kolik bareng tinggi gol rembang pasar bani sandinge
apa ini wisata apa ini di laut itu pat. Nah ini pulau ini sampai mikirkan kekona orang tutup pas saya macet-macet ini aku tidak kena silaturahim tok rambobo sebab koncol jelala pokoknya aku menang ya Allah pulau tinggal di Augusti pas macet ini baru pas dua atau macet ya Augusti nama tutup ini saat ini kacau kulen ngandang wisata satu setengah bulan yang lalu kulen mesti nangis sebab jeluh mobil yang ngasih nyopir ini agar nyantai pulang ke arah bubat ini saat ini juga wahuwa ya tufu putu lahir baik toa saya tambah tepi buh anak lahir pak ane ngaji saya tambah tepi anak lahir pak ane reni Tuhan dia ngapain anak sopo kan sini suruh reni ibu nesu pak ane. Maaf saya sendiri sudah. Bahwa ya tufu bihati galbaniyah terus pak Abdala muslihat terus baik itu cepet. Balagoro ilahi terus ninyali ganteng. Ya Allah kok ganteng ini waktu saya wubur melalui nah anak itu di gudang saya nyampe. Nonton aku saking senengnya mau orang anaknya senggai diri kulali nah kok ganteng ini kuih anaknya ngerti lah pada saya produksi agar bengi bisa lali nganten ini kulah ini dia cire makanya kulah ini nak api turu putih bisa lawati Allahumma salli wa salim ala sayyidina wa maulana. Nah, saya tidak ngono niki lagunya beda-beda tuh. Panjang tangannya. Buat pulau-pulau saya. Mulanya wahwa ya tubuh. Terus niki bareng Fa'id bala muslim Allah nadhara ilahi terus digawa putrane terus kanjeng Nabi niku dibeno kabeh mulane wong-wong niki nek anak lahir nek puputan anake dibokong niki wonten cerita niki mboten bid'ah mulane niki anggere ra roh dalile bid'ah ana ora biasane wong iki mboten celanane cingrang ora-ora Mas Dubar mboten meh kaya aku hanya nembak wong iki monggo biasanya jenggoten, jenggang, alkacong, alian kato, tongklang ini sembarang fitnah, jarah, kubur mana kipang, musyrik, gua bilang kali-kali paling gonggu, gak tutupi kita sebab jenengan kadang-kadang ngomong ibu waduh, jenengan itu salamullahi warahmah ya wali Allah atainakum waqofna ya bebal itu kita putih dari itu bisa tak kaki apa-apa tak eno bisa ada sini bisa wis ya ilah nah ada bisa jawabi hadisnya kita putih rasa ibah piro apa-apa tak eno aku ini kan apa-apa enggak duit nikit nuduna tawasul dumateng para wa penanti kalon wonten kitab kitab iki karange Imam Alwi Al-Maliki radhiyallahu anhu sing meneh wonten kitab e kunine ida fala tadabatu ahadikum balunadi ya ibadallah ya ibadallah fa inna lillahi ibadan saya sebab Gusti Allah ku dunia wali-wali sing bakal iso ngekerke wajeng wali ini contoh tawasul dumateng saling Rasulullah jadi kita pengen mafahim ya jibu antusofah ini nanti pondok sarang diwaca almarhum Mbah Maimun. Ini jenengan aku tuh ngerti nggak ini dia juga dia nukong perak lemah lagi, betul tak?
model jenenge iki tuku motor anyar mah. Kecuali sepedhe. Omah anyar mah. Bojo anyar sambung mah. Wah, ngoten kok kula rasake. Bareng Kanjeng Nabi iki wau tutup. Pun digawa ndae. Napa dungane? Dibeno kabeh. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Kita putih. Qad sa'a fil madin 'ala al-ghilmani uhiduhu bil baydil arkani uhiduhu bil baydil arkani salatullah tohal safi il khalqi fi salatullah ala tohal yaman safi il khalqi fi yaumil safi il khalqi fi iki Kanjeng Nabi nane niki biasane nek wonten mabuputan niki diperlo sebab Kanjeng Nabi nek lan kudu diperlo kabar. Padha Bu. Paham Bu? Dipun mong. Bu. Tapi nyuwun sewu nggih, nek ana ngeten iki sing gawa bayine ku wong sing paling soleh, sing paling apik, aja malah sing gawa ku preman. Kene ana klabange, kene kala menjing. Dadi dirurono sing paling soleh. Niki tabarukan tafaul ngalah barokah ben putrane dadi wong sah. Mboten aku. Pun niki perkara laire Kanjeng Nabi. Tak dekno sene. Pun ta? Tengah 11. Kanjeng Nabi niki dawuh. Tarok tufikum amroini lan tawdillu abada mata masak tumbihima kita Allah wa sunnabi. Aku ninggal ring sira kabeh wong gringing wong giringan Pak Besar yang mau giringan mau bareng mau giringan alam dia Mandari utawa utawa Jerman cecer kamu. Kula nek pedian ning sekolah niku bisa di sing bahasa Arab nah ora iso padahal daroin. Da daren gak daroin omah loro donya A. Mulane aku nggih jamiah jenenge mahabbatain. Dua cinta, cinta Allah dan cinta kepada Rasulnya. Niku kula sing nggih jeneng Pak kula niku. Oh jamiah ngene Pak Kusminto niku hasuna niku nggih kula sing nggih. Sehingga we, nah, gawe jenengan. Kok nek ngene apa mau jenenge Fahrun Nabi kebanggaan Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Muga-muga dadi kebanggaan Kanjeng Nabi tenan. Amin Allahumma. Kaya dawuh taraktu fikum amrayni lam tadillu abadah kuwi iki anger gelem. Cekelan perkara lho iki kowe ora bakal dadi sesat. Kita bawa rupane Gusti tapi Gusti kudu iso maca al bu iki jawab jujur jenengan duwe anak wayu to ditakokno wah sing siji nakokno pertama kali tumpakane iku BMW bebek merah warnanya 75 wong kajeng ning iso selawatan iso ngaji sing nomor loro sing nakokno tumpak grek tukang rosok. Sing nomor telu, sing nato ano, rodo telu, tosa. Jenengan milih sing bundi. Halo. Pak aning ini bu, lah bu 75 lah bu sing santri. Ini bisa jawab, pak santri pakai kita apa?
Duh, kenapa tak boten? Wangi teko. Jebake sing kira apa sing ping. Ngoten iki kadang-kadang ngoten iki. Bareng mesti bojo iku sing lanang diwelek-welek napa, Pak Bu? Pak, aku lupa entuk kowe iku bener nek gelem. Kene ku. Kowe ora bali sejak pacaran, kowe amun ku fotone ndok saking mobil. Masa aku kowe ku bos ternyata tukang parkir. Sing lanang bales, aku entuk kowe mbok ora ora gelem. Kowe ku dak no, Masya Allah ngadep kaya sehrini, mlumah kaya Luna Maya, guyu kaya po ati. Ya. Masya Allah, ngapain ini membawa Elingo? Elingo kaya ndak tak lagi seneng nih kalau. Umpama seliramu sukar melati, aku kumbang nyejam sari untuk aku raiso. Umpama seliramu margi wong tegus, aku kan bakal ngelewati. Wali Ben sing nyanyi jenenge Faan. Tenang iku alune pondok kono bantu. Bareng tiluru dak ketemu sing pedo nang di mana gamana di mana. Sing nyanyi sinten? Ayu. Apa? Akhire kok kono ora ketemu sing wedok nang di bawah batu nisan kini. Aku ya apal ngene-ngene. Apa maneh sing lagu ngene. Suwe ora ketemu apa kowe ora kangen aku. Nyanyine iku Farel Prayoga. Aku sing ijek status bojomu, senajan ora ngerti dunungmu. Nah, aku iso ngomong ngeten iki, aku ya bingung apa wae ngeten iki, Pak. Pun kula atos. Pun Kanjeng Nabi iki dawuh, ibu-ibu, Bu. Bu. Tak ngandani, jenengan kan ngaji ben dadi tambah apik. Ngeten ta, Bu? Rumana. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Ayyum mamro'atin sholat khamsah. Coba diulangi, ibu-ibu. Masyaallah ya. Ayyuman ro'atin sholat khamsaha kapan ono wong wadon gelem sholat limang. Mbon Bu. Mbon jamaah ta mboten? Wong wedok gelem sholat limang waktu sholate bener. Allahu akbar. Menurut tinggi tatan wirul kulo sarai takbir belum bikin nek takbir untuk ikhram syarat ya norong u belum siji hamzah ira kenotu misalnya nah ini kulo bikin nek tapat di masjid pacu daerah ini gala kulo ini memilih sebab gue makmum berah niki ben sholat ben guni ira kenotu Allahu baira kenotu Allahu Akbar. Kafe ora kena diketice. Allahu Akbar. Duh, niki nek mboten kula terus bahaya. Bareng Allahu Akbar. Dadi mulane bareng ngono tenggen kula niku yi. Kula niku kon nasole dadi imam. Aja sing ngangkon kowe dadi imam ku aku. Tak kandani. Beta kindoli secara mati mangkat lah sadar imami sing ngakon aku. Aku penasehati tanggung jawab. Menaring nyuwun sewu ngaten iki penting ibu-ibu nek salat. Allahu akbar. Lha imami niku ngentut.
ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Imamnya guru bahasa Inggris, ngetutnya kan bahasa Inggris. Yes. Batal tambah itu. Terus makmumnya yang ini. Ih, pengen tutup. Batal bilang. Loro. Imamnya ulang-ulang, makmumnya goblok. Sandingin ini. Sholat kok cuma ngomong yuk. Batal bilang. Orang tahu ke ngaji masjid, Pak. Nah. Saya panggil, "Wen ku yo ngomong, wong kaya aku lho meneng ae." Batal dinten. Tangane neh, "Halah, kowe ku leh ngomong." Pinten? Sing terakhir super kemlu. Kabeh ngomong aku entuk sing ora. Niki conto wong ibadah ora anut ganti, tapi mulane mau kowe anggere anut aku, anut sunnahku, kowe ora bakal tersesat. La tadillu abada mata masatu biman kita Allah wasul sama loro kudu poso nyuwun sewu lho wong gringin ndek nika iku poso kabeh saiki biasa ngene iku tak takoki lho ngomong nang iki rokok ini ku mboten kula sedot bae kula sebul pret dana rokok lho ya di ngono iku ya awan-awan ngoten niku. Ngono sing mbah mbah kula anu iki saure nderek Papua. Masyaallah, ngono iku tegel. Delalah teng omah niku sing lanang niku di saur niku lawah apa? Bareng metek tok ngombo gawe. Mulih muni masuk angin. Dikeroki sing wedok, metu bakso. Bahaya, lho pak mau sahure apa kamu tuh nih, bakso jawab ya pinter hari ini bakso sampai seminggu kok ini ku ya mana, mau ya teko sendi, kenapa sendi dudana deh gak jenuh masya Allah ngono betul, ini udah ngarep pisan Allah, buat per mulai katanya, dul-dul ngapusi ngono ini ku ya Allah Pak Bu ini wangi ya tekan wajah aja itu ini kulon ku prihatin kulon ku nate pas ajeng bodo ini gua ngomong dong gaya properti ses gua bunyi dinggo terbirah iku leh gawe kemalah uduh untuk ibul tugung gepok ini kena bucah rapopo itu wawu tulisannya ngulkau sih ini lapo ngeti gitu. Ini aku nak untuk ni jauh toh, mesti ni nak ano saya ngerti ni kan juga bu nak wanten bapa ejen karwan ejen dengan wasrapati ni kan jeling no, eling no, rambut temes podok, telok mana mes ape, mulai untuk mes podok, telok mana mes ape. Salatullah ala toha rasul salatullah ala yasin sing lanang bales kulit temis padha pudar delok maneh wis apik kok muter sadar Masya Allah bipa temis foto kabur di lemanem lebu mbak kandeng ngantin nih pak wis temo pak ngantin nih pun pulang terus wawu wasol wasol mak sah tak tambahin hati sih wa ato adzam jadi ini bisa nganyir nek nang rebu swarga niku wa ato azza taat bojo lanange walaupun jenengan iki wayu sing lanang niku sing wedok putih sing lanang ireng anake lorek-lorek urang-urang tak benahi dan benahi ulang ngantekan kula niku aku ajeng tak jak ngumroh orang gelem banget
Mangke angger sok Desember bareng kula. Kula mboten usahaken angger kula dibayar sama. Guyon ngono kok kula kuwi enane ora bayar menyane. Kula iki dikabarno namung niku oleh mangkas ora bayar menyane. Oh aku sak ligian niku biasane sejuta ngono guyon. Ora pangkul kok tambahi mboten. Taat musolana ini pun saya bukan datang mau itu ni ku mohon dengan tu nih ku kantor kantor ku jadi tukaran ku saya itu saya tu baru mau resepsi nih kira sebab uang itu nih gini uang itu suka kupingi tiga emas nih ku macam lalu inten macam tapi nih kuping melarat tiga emas borok mira tiga inten dawir dari tiga soto waras. Aku pengen melarat tak ngambil itu. Wah, aku tu banyak mau ngoreng gane mau matu, walau mau gelangan yang petang dulu. Gelangan panas kemperompok, aku jadi busuk gelang gelang karet. Gelang malah beh jebret mata. Wah, tadi kita malah tu karam. Itu yang tenegit, itu yang ini, mas. Aku rambo kayak popor. Sepenting kamu cinta pada aku, I love you full. Nanti ni kisah. Ada bu, orang tangga ni nyuwun saya boto-boto cintape dikembali rumah. Kembali Siti Fatimah. Cintape diicu kape. Di sini kan untuk mencinta gocok raya. Main uang cintape biru. Bukan nanti raya. Kaya mangkana wong ana muni nduk grup masjid tausiah tak elingno aja nganggo basa tausiah kaya mangkana mak itu hasanah ngono lho wong e teko iki wis mulai aja tak elingno ngono niku perlu tak elingno ngono sebab basa niku beda bu bu jenengan mangan gudeg napa mangan gudeg bu gudeg napa gudeg mangan gudeg penyakite gudeg omae nangis di gedek terus gedek lho iku bentang ngono wong kula terus saken wong taat sing lanang mulane wong wedok iku kudu iso M5 napa bu lumah pikirane ala-ala lumah ini ngomong piring ngediakno lho monggo mas ngono pikirane pengendi-endi kok bisa ditawar ngendi lumah iku ngomong piring aja sing lanang ngene mas mangan ora iseng sing lanang dingono tok kering mlane wong wedok-wedok delemu sing lanang gering-gering tepat mati piye wong senang kritis senang kritis daftar Selasa bayar ompreng rebu bayar kulkas kemis arisan Mbak Sarah semua diumumno di masjid innalillahi dengar tahu kakian utang masya Allah dok kono utang dok jarum dinteni dok arep gerbang gerbang itu lho tulis itu lho anggar dari portal di sini dua itu dok kono nah, si itu walapi aku, wani galapi aku. Motor prima galapi, prakin berbeda yang. Wafai kata ni, maaf leh, boleh leh, pun keluar terus saya. Jadi taat dengan bising lana ini tu jual saya bu, ini kita. Eh, supaya ini supaya taat bising lana tu, bising lana jajah mah. Jadi panen berpengaruh terus yang lanang wailil maudhubi alaihim waladhan mesti cek itu jawab asalnya orang ngomong ngasal jadi jawabnya mesti amin ah rano betul ya taat bujuk lanangin maksudnya ini kok angel apa mana yang lanang bayarannya sidik yang wedok bayarannya akeh biasanya wani yang ini lanang belum pak ngotol kumbah kadang-kadang yang lalang dititip di daster pak apa-apa lu mau dititip daster siji ya yang lalang lu uji sendiri nak pulang gak biasa ngecut masukkan jiwi biasa goreng kek biasa jiwi pulang lu biasa kecuali gak jam sama lagi dibuja di jam kondok kalau nanti dititip lu ngetah papat atau lima kok kabeh kok
ini bukan kecilnya pun yang terakhir wahabi dan fajar isap joko kehur matanya kita ingin dokar no tengah hanya pak jokar tempu cekun pengalaman pengalaman sampai ini nih tidak pinggir dakwah orang-orang yang kalau melihat intinya jenengan dimiliki ini hormat maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi mugum-mugum jadi kumpul kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kanjeng Nabi dahulu wong jenengan wajah-wajah memiliki orang-orang untuk selamku karena jenengan ini kok wajah-wajah pas masuk menjenengan jenengan untuk selamku tenang jenengan kan gak mau coba surat lagi enak urban atro bakal itu suarga umpuri ku podo telur puluh telu tahun kaya umpuri nabi isa ribut kita buka telur puluh telu ini di telur puluh telu tahun menurut tafsir itu rosa rosa memen dure sewida meter kaya dure nabi a Adam, ayuh buantar Nabi A Adam mulai takok ngini lu musuh gak mantar lu ngaruni sepiro gak usah mikir ngono itu urusane Gusti ngono bu ini ngerana wajah kok itu sendiri dengan elek lu takkan dani lu ini kiwantun nak jenengan wonten kitab Fathul Majid shohifah 42 kita terang teman-teman ben jenengan tok kitab e mulane nek ngomong ora angel iku ana wong tuwi tak kok Rasulullah mulane nek maca kok ado ya Rasulullah ya Rasulullah ini pun Bu ya Rasulullah nak dalam Pak Pak bahasa apa lah ya sebab itu mau nada gitu ya Rasulullah mantan itu takut ya Rasulullah pulang ke belakang suaraku tak buatan jawabnya Rasulullah dah dan suaraku kurang apa terus di tengah nangis dari nangis ini bukaan syadidah maksudnya kalau ngantin bukan jenengan makanya waktu suaraku pengalih perawan orang-orang yang bisa amok-amok di suaraku orang-orang untuk potol buat semangat marwan nah kesuwen nah kesahe nah benahe kagian gue nak dobel ngalih gak sahe mungkin-mungkin nah gue ngasurakan maksud jaruh kapan faham tukun amin Allahumma nah kak benahe melali bu bucuni ngeling ngom mas peling petan dalan kelompok bu enggak apa tanya nih dengan ngaji kalau ngaji ibu bakal ngaji orang ngaji bakal ru rusak ruwet bon iki terakhir halaku mati isai ini ayo bareng halaku isai ini dar kita alumi wajah ilmali terkita alumi wajah ilmali salli daiman salli wa salim daiman mada wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi man qad rusai umatku sebab romper rusai umatku sebab romper koro si jira gelenga nomor loro rebutan bondo siji ora gelem nomor loro rebutan bondo sali
taiman tasalli wa sallim taiman mada wal ali wal biman wal ali wal ashabi man Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.